Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane wedokan apa jane iki? Lah iki lho, mae kadol sawahe kadol nggo noroki lanangan. Pokoknya sampean karo aku, Mas. Iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dolan ya, Mas. Iya kajak ning pantai. Ini kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo Kita berenang nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Yang itu swimbook ya. Mas, iya. aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lho, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho, Mas. Sing kathok ki lho, Mas. Tak tekono cawet wae. Dijak maaf Pak Yudo dijak maaf Pak Yudo. Tak tekono kathok sing ngapret terus guri ana gambare reok. Bener mlaku. Terus Mau Demikian, Iya. sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak, yang hamburger, Spaghetti. pizza, makanan Cina yang itu. Aku melok ya. Ora. Mas, Bagianmu kowe ono. iki karo aku. Kan habis berenang aku kelaparan. Terus aku mbok maam ning ndi? Ning nggone makan ayam di pinggir jalan. Berarti penyetan. Ora, awake dhewe nggone pinggir jalan, Iya. ngenteni ana pitik lewat ditabrak truk. Jek. Arep mangan iwak pitik kok ngenteni. Sayang, kalau aku haus aku pengen minum soda gembira. Aku ingin minum susu. Mas. Kono soda gembira, kono susu lho, Mas. Kan haus. Wis ora usah gatokno kene awake dhewe ku wong kere. Yo nek iso. Paling ora ya jus lah. Lho, Mas. Jus. Pokoknya sesuaikan ngono lho, Mas. Ya, Aku jus, krem jus. Jus mangga, Yo, tak jus kok. mangga. Ojo jus mangga. Napa? Ora usah mangga. Apel. Apel lagi nglarang. Wortel, Mas. Gua kelinci apa piye? Dah lah jus apa lho, Mas? Jus debok karo glugu. Apa enek kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe kene lho. Sayang, Mas. nanti kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di hotel. Bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas, nginep gak? Lah ngono piye? Dah nginep gak lho sama duit gak? Ojo ning hotel. Kok aku sing Ning hotel bayar? ya asine wadem kene nek ora kulino iso masuk angin. Masuk angin. Awake dhewe anu nginep ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang Betul. asli. Betul. Apa, Mas? Ning gerdu. Ora lho, enek pacaran ning gerdu apa tuman? Apa Apa umum? Kene Pak jagane nek pae maling lho. Sampai Nanti aku kita mesti- beli mobil ya. Mobil yang apa ya, kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero. Pajero, oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lho, Mas. Wong aku yo ngerti sampeyan. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampeyan. Rasa jaluk mobil. Lho. Aku rene ngebis jaluk mobil. Wah, set. Ojo jaluk mobil pajeke larang. Kowe tak tukone kendaraan Ha-ha. sing begitu wong ngerti langsung ngetutne. Tenan to, Mas. Tenan. Dan dikira kaya artis-artis. Nah, Ngono wong kae, ngetutne Mas. kuwabeh. Fane akeh. Iya. Apa, Mas? Pendosa. Hei, La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mas, kok Bojo gak kok ragu iso arep gelas. dipendem lho kok Ngono iso. kuwi, gak aku. Anu sing Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita tularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat nanti kita ketularan melarat ya. Lagu yang cocok untuk kecantikanku, Mas. Alah. Kaca. Kok gak romantis blas? Tangga kono laku krungu nyetel Iso song kuwi gajah-gajah. lho, Mas. Apik. Kok gajah-gajah mah lho, Mas. Aku kok kesia-sia terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Heeh. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Dibanding-bandingin. Nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing Mbok kira Saing-saing kira tapi nih. ya. Kok saing-saingke. ya mesti kalah. Asik. Tak ya aku ya ora mampu. Mongsaku Mumet. mencintaimu. Semaput nih gue. Bendang bongko bentuk beras.
Bojo kok pateni lho kok iso. Masa aku semuyo-muyo karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya? Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan harmonis. Enggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi. Gak Lah piye? biasa. Yo Kok sing kok wedok meletik. ngono kuwi lho, Mak. Ayo Ki. Dibanding-banding nih. Anu. Apa Ki? Banding-banding nih ya. Banding-banding Ya, ya. oke. Iki kanggo bulurah. Bulurah. Engko bibar iki bulurah katuran Naik, minggah. siap, Oke. siap. Biar bulurah naik, nanti joget bareng dibanding-banding nih. Oke Oh, siap. ngaten. Bulurah dipersilakan untuk naik ke atas genteng. Enggak. Panggung. Panggung, Pak. Panggung pasti ngliwati genteng-genteng kata. Nggih, nggih. Iki Monggo, bulurah sini, monggo, silakan, kembaranku lho, bulurah. Mas. Bulurah, Bulurah silakan. kembaranku. Monggo bulurah. Ujung jari balung rondo. Monggo bulurah. kepareng derek lumaksana tumuju wonten ing pepanggungan miyanipun ingkang hamenggongatipun Ibu Lurah sasana ingkang dalung punika nyuwun badhe panjenengan dan dari sampodho panjenengan sanadyan bapak-bapak parekon dan mertete kono sarat mangkani tumuju wonten ing sasana palenggane kang dan sapa kemudian dalipun Lurah nggih Don menika dadi bulurah cono sampun tumuju wonten padane bulurah sampai cono ta. Kowe jane Durmagati apa piye to, Ki? Pane kaya MC jaranan. Sayang. Lah ayang. Ben bedil Pak Lurah. Tonyo Pak Sumaji kapok engko bulurah nyuwun pangapunten ingkang agung awit kelancanganipun kanca kula punika. Sami-sami. Nggih, damel tai lalat nggih. Bojone tebet tai kebo sak mueh. Tibang resik kandang. Mana Bu Lurah? Bu Karsupin. Nggih, Bu Karsupin tahu nggak cinta itu apa? Apa sih? Cinta itu manis. Iya. Manis itu madu. Iya. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Asik. Kalau Bu Karsupin cinta sama aku, maukah Bu Karsupin aku entup? Alah. Tonyo Pak Sumaji kapok. Monggo iki nyuwun dawuh bulurah riyin. Bu, Nyuwun lur. monggo budhawuh katuran. Komentar malam hari ini kados Nggih, pundi Bu? radi mriki, Bu. Monggo. Budhawuh katuran lurah. Kami kan. Surat paringan Lurah dawuh. dawuh. Nggih. Komentar pada malam hari ini. Ibu warga masyarakat. Saya masyarakat. Sepatah mungkin. kata dua patah kata monggo kados Nggih. pundi Bu? Ya, Bapak. Mas no aduh. Mas, Om nggih mboten Mateni apa-apa. pasaran. Mas tapi nek bojone TB mboten saged muni Mas. Ngas. Merongos. Piye, Ngas? Merongos Mas Meko. Iya. Pak, jenengan itu wajahnya kok lucu banget ya. Sampean tumbas Bu nek esuk nggo ketak-ketakan apik. Aku iki dilem karo Bu Lurah kok menjatuhkan harga diri kowe. Enggak bagusnya koyo ngene kok, Pak. Bagus. Kena digo dolanan putuku. Sampean sampean tumbas Bu niku, saya sampean tumbas. Nggih, damel pajang-pajangan nggih mboten napa-napa Bu. Aja ta. Pajang mesti tenten tikus. Gue cetek geni lah Pi. Kados pundi Bu? Nggih, terima kasih Mas Akbar. Nggih Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar biasa. Bu Lurah maaf, sandalnya dipakai saja nggak usah dilepas. Ngawur ae. Sandal telek tok barang kok gowo. Kuwi sandalku lho, Mas. Kono sandal Bu Lurah. Ku sepatu. Bulurah sandal lili. Ya Bu. Jenengan Bingung nih ngomong apa? Lali nggak usah ngomong Bu, nyawer aja cukup. Hei. Saya nyawer ambil sendiri. Wah. Ini. Tokone jenengan to Bu niki Bu. Bu, Alhamdulillah, tukune ya. tangga-tangga. Wah hebat Bu Lurah. Jadi alhamdulillah luar biasa Mas Amin, Akbar. amin, Ini amin, Bu. masyarakat warga sini antusias sekali. Kelihatan juga menikmati banget atas ini Hiburan, penampilan, hiburan. hiburan Nggih, dari nggih. panjenengan. Amin, Terima amin. kasih. Alhamdulillah, Jadi, Bu. ya mudah-mudahan ada rezeki lagi. Amin, Jadi, amin, kita bisa amin. ngundang jenengan. Amin, amin. Kapan lagi Bu? Kapan? Tahun depan sampan panjeri saiki. Lah. Celak lali Bu. Napa kula DPR-an, Bu? Wale. Wale. Ben ra nyalang liyane ya. Sampun. Manut
Aja dibanding-bandingke. Bu Lurah bar nampa putu. Wah, Selamat, Bu. Selamat, Bu. Selamat. Wajahnya kayak saya, Bu. Enggak. Ojo. Yuk, Oh, alah lele. Iso, Madam, Bu Lurah yo gila. Ojo. leh madam-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok menawar. Apa enek ndas kaya neker ra. Monggo, Bu, aja dibanding-bandingke nggih, Bu. Aja dibanding-bandingke, Bu. Goyang Napa sareng-sareng. lintune? Karo warga. Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget napa Joget, kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane? saya Wonten mungkin saged pamungkas. joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Joget aja enggak apa-apa sih. Oke, Siap. siap. Karena Joget. tak nyoba layak kangen Dibanding nih cuman diajarin ya, Mbak ya. Nggih. Siap. Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Di apa? apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki? Aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget, Nggih, mboten Karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, Ah. seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Mary ajarin joget, Mbak. Oke. Banyak apa ngerayu iki ya?
Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus Layang kangen Oh, Bu jee. nggih. layang kangen. Lagunya layang kangen. Nggih. Nggih. Oke. Enggak apa-apa enggak hafal, Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Arep muni nyawar gak pantes. Kapan ojo ojo. Cek Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik Mik mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane Ya putra. ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo foto. Mike kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, sabar. Sabar ya, aja Mas. Sampean suka. Abot-abote Sampean golek duit. Nggih. aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kewecil lho, cuweking. Lho Mas, Ayo, kenapa tak jan benakno Mas? perawan ting-ting lah kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki Bu. Oh, Niki nggih ngenek Inggris. rusak bae. Rusak. Rusak. Tak katul terus bedino. Kok kira sapi apa? Layang kangen.
Hebat bisa men. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun. Mikir. Padene swantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten ten. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus siapa, kerdos? Pi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu niki, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu. Bebas niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Indra. piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Perangkat. monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho, Indra. Nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik iki engko wis gak enek ya. Ndak ada. Ono, Bu. Kok ora ono? Maksudnya gak enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya di kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki ya. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo disepati. Monggo yo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Anten cok bakal teng mriki. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Potrek. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK. Monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun Bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, lagi. Ibu PKK. Monggo, Bu monggo. Puji, Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Monggo, monggo. Monggo Bu pisan. jenengan langkahi niki mboten apa-napa. Wah, Ben tukul. Wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjake Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, Monggo, niki Bu. Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Tapi Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh, no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, pelan piye. Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Stop. Aduh, hambekan sih. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga iki. Ngadipiro. Ngadipiro nggih. Semangat nggih. Semangat. Siap? Siap. Janjane kowe ning ati. Gelagatmu saja mempriani Atiku Jono kowe kencan karo wanita sik ya, Nduk. Yo, kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ning season limbukan iki. Ngono, Mak. Heeh.
Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek iso. Yuk monggo berdua berdiri lagune lali janjrik gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.
Jancane kowe ya ini dadaku ini dadaku ini dadaku atiku sujud kowe kencang karo wanita liya jebul kae sing tak anti-anti mus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen tansah dadi
mari kangen kula sira Petro tajem nyajak mi Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk, piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk, ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan, wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate, sumrambah umate marang jagat raya. Muka tanpa nikmating pangeran, Nduk, awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene. Ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Jan-jane bengi iki kajate apa, acarane apa? Bengi iki ora ana liya. Kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira Wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak pangipap kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun, gunging panuwun dumateng ibu kula, wis ndak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong, kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Iya. Akbar Dalang Akbar nganjuke nek loro-loro.
Aku Akbar Syahalam saka Mastrip nganjuk kutha kono. Sing sitoke Akbar Balowo. Wimbat-bat pace. Aja salah. Lah iya, heeh. Ya dadi ben ditepungke karo para warga masyarakat ana ing kene. Heeh. Ya mapan kebeneran awake dhewe lagi pisan iki, pisan jiki ning kene. Heeh. Oh iya, heeh. Ning senadyan to awake dhewe lagi sepisan lawan sak kanca Astabrata sowan mapan ana ing Ngadipira nanging apresiasi kang sarta antusias para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira khususon Ibu Lurah kang sarta panitia. Heeh. Iki luar biasa, suguh gupuh lungguh wis ora nguciwani. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Suguhan banyu mili sing disugatake ana ing awake dhewe lan sak kanca-kanca. Matur nuwun. Matur nuwun, Nduk. Iya. Senadyan to lurahe iki putri, lurahe iki cewek, ning ya patut diacungi jempol. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Rasane rata-rata lurah ya ora kabeh ning piyayi kakung ning Ngadipira iki piyayi putri luar biasa. Senadyan to putri ning bisa dadi pengayoman satemah warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene kebak ayem kang sarta tentrem. Senadyan wanita ning tatak tetek tutuk sembada sumbut piyayine, Nduk. Oh iya. Kok biyung kandha sumbut ki piye? Wayangan bengi iki dana iki saka Ibu Lurah dhewe. Oh ngono, heeh. Yen ora kleru kabar sing ndak tampa ki urunan warga ki nggur dienggo slametan. Oh ngono, heeh. Iya, luar biasa sumbut. Iya, heeh. Ora kok urunan warga ya ning kok ngenyang. Iya. Beda karo kene, beda sumbut kok, Nduk. Iya, heeh. Luar biasa. Hebat tenan lah awake dhewe iki ning wilangan ki wis ora kaya wong liya kok, Nduk. Ora kaya wong liya. Heeh. Ibaratne kena diibaratne no kebo mulih marang kandange dhewe. Oh ngono, wis dienggo latar. Iya. Heeh. Njegong wis langganan, tampang wis langganan. Aku ki ning omah ki salat tahajud, muga-muga Ngadipira kenek aku. Taun ki kenek tenan, ya. Luar biasa. Mugi-mugi Bu Lurah nanggap kula. Salat wengi aku saiki anu sewulan iki nak ning Tulungagung acara kampus KKN. Aku ki ning kamar ki salat tahajud terus. Ya. Ya, alhamdulillah bengi iki wis sowan. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Iya, luar biasa. Iki wis direncanakne suwi, Nduk, bengi iki, ning awake dhewe mengutamakan, ya ana ing Ngadipira kene luar biasa. Ora ana salahe, ora ana eleke, ora ana lupute yen melu ndongake ana ing acara pahargyan bengi iki. Heeh. Muga-muga sak rampunge rangkaian acara bersih desa kang sarta nepaki wulan Agustus wulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik yuswa 77 taun. Muga-muga para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira kene, pinaringan ayem tentrem sehat walafiat, pinaringan kathah rejeki kang kathah melimpah tur kebak barokah tinebehna saking bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nyisan gawe bersih desa sisan Agustusan. Wah iya, napa kok disisanke apa ben gayeng? Pengiritan. Wis ya. Iya, nek dhewe-dhewe ndadak kakean cacah Nduk. Lah iya. Luar biasa. Iki wis ning ora apa-apa tumbuh oleh tutup. Bersih desa nyisan apa kuwi mengeti Agustusan iki wulane Agustus iki tegese bersih desane ning kene iki temane tema kegotong royongan, kebersamaan,
Bhinneka Tunggal Ika Tanghana Dharma Mangruwa senadyan beda-beda ning tetep manunggal warga Ngadipira. Heeh. Beda agama ora dadi gendra, beda penemu ora dadi padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Iya, heeh. Kudu nulat marang semangate para pahlawan kusuma bangsa mbiyen. Heeh. Dadi bersih desa ning kene iki dienggo introspeksi diri, anadzafatu minal iman, resik iki sebagai dari iman sing diresiki ora mung desane, ning atine para warga masyarakat uga dienggo introspeksi, mawas diri, mulat sarira angrasa wani. Oh ngono. Ngeling-eling perjuangane para pahlawan kusuma bangsa kang berjuang musuh bangsa Walanda. Ibarate nganggo gaman mung pring dilincipi nanging bisa merebut kemerdekaan. Oh ngono. Heeh. Kuwi ora mergo apa-apa, ora mergo sekti, ora perkara jimat, ora perkara rajah, heeh. Ning perkarane persatuan dan kesatuan. Mergo tumrape wong Nuswantara kuwi ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Amin ya rabbal alamin. Temane bersih desa iki dadi nasionalisme. Nasionalisme Ibu Lurahe cantik luar biasa, isih gagah senadyan wedok, gagah pideksa. Wah iya. Kuat memimpin para warga masyarakat kang mapan ning Ngadipira. Oh ngono. Heeh. Yo nggo membangkitkan rasa nasionalisme. Ya. Dan kegotong royongan para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Heeh. Luwih dhisik ora ana eleke. Oh iya, ora ana lupute yen memprioritaskan lagu-lagu yang bertemakan yawi nasionalisme untuk mengkobar jiwa semangate para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipira. Wah iya. Iya ya Mak ya. Ah. Ngono didhisikke. Ya. Amin. Ayo lagu-lagu kemerdekaan dikumandangke kabeh. Heeh. Mengkobarkan semangat juang, semangat 45. Heeh. Karben masyarakat Bebrayan Agung kang ana ing Ngadipira kene tansah eling jas merah, jangan sekali melupakan sejarah. Oh ya, monggo buka saking tenor. Monggo Asta Brata. Yuk.